Dan tak salah kok kadungane kok kowe iki ketoke gundah gulani apa sih? Gulana. Gundah gulana, gundah gulali. Iya, apa? Bojo ulang tahun. Lah bojo ulang tahun wis gampang sumet ke lilin rampung kok. Ra trimo tak sumet ke lilin, tak sumet ke kompor gasisan, nganti gondongene lho. Iya apa? Hadi hadi hadi. Ya ora lah bojomu iki apa? Ini ulang tahun. Jaluk kado. Jaluk kado gampang kok. Kado ini pengen apa? Apa meneh kado ini pengen dikado wong bagus ya aku mbok bungkus mbok kake dhek. Kowe dibungkus? Heeh, kake dhek nggo kado. Ya aku ngeprank. Ngeprank apa? Bojoku. Lah kok iso? Lah kok iki ora bagus kok. Elek maksudmu? Kowe terlalu tampan. Kok ya ngerti wae pecah gitu. Ora ngatur jaluk kado apa? Bojoku njaluk tas branded. Halo. Original terus sing saka Amerika. Wis tuku kok kena. Lah aku kan ora ngerti nggone ning endi. Lah yen tuku tas branded ori nekmu kok Amerika wae langsung wae no tuku ning Smart House of Authentic. Apa itu? Smart House of Authentic. Aku dodol tas ori branded kabeh. Lho, kuwi ning endi? Lho kuwi alamate kuwi ning Jalan Rajiman 415 ning nggon bengkel Ahas 2575. Nah, terus toko ning kuwi ning ngure bengkel Ahas 2575 kuwi mau ning lantai 2. Kuwi lantai 1 ne Ahas, lantai 2 ne toko ne kuwi. Iya, wis pengen tak terke kono? Tak terke ya? Saiki. Ya kok sing ngeterke aku. Ayo. Dan ya kene iki panggone ya kene iki Smart House of Authentic. Oh, ternyata tas ning kene iki original kabeh. Loh iya. Terbranded-branded. Iya. Amerika punya. Orang Amerika punya. Eropa juga ada di sini semuanya. Oh. Luar negeri semua ada di sini. Luarnya lagi juga ada. Nanti. Lu Pluto. Aku kok apa komen luar negeri kabeh ning kene. Oh, tapi ya tenan. Loh iya. Oh iya. Tapi kok bisa ngerti toh nek ning kene iki ana sing dodolan tas otentik ini iki. Ya ngerti no. Kan nek live ning kon TikTok setiap hari Senin sampai Jumat jam 7.30 sampai jam 9.30. Terus ning kon IG-ne ya ono. IG-ne apa? Podo Smart House of Authentic. Oh. TikTok sih? Mas, Smart House of Authentic. Oh. Smart House of Authentic. Oh iya, gua bojoku tak kon follow kuwi, gua gen iso nonton-nonton live-e karo milih-milih ning Instagram-e. Iya. Wis bojomu kena seneng ning kene iki. Tukoke kene iki ora mungkin nesu, kena cocok. Kok kowe ngerti bojoku genah cocok nek ditukoke barang-barang ning kene? Ya genah ngerti no. Selama iki aku kok bojomu kae tas branded yen kok kene ning kene iki. Ini Smart House of Authentic. Kowe nukoke bojoku tas ori iki ning Smart House of Authentic. Ya iya. Hah? Hoi, lha piye? Suwon banget ya, Lik ya. Wis nukoke bojoku. Ora nesu to? Ora ae. Tak kira kaya ngending-ending nesu. Jeblane lanangan wegah rakat. Makasih lho, wis mengurangi beban hidupku. Apa bojoku tak titipke gedek den sisan ya. Sak mangane sisan ra apa-apa, Lik?